Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-muhtadi wa ala alihi wa ashabihi al-akhir. Allahumma ij'alna minat tawwabin wa ij'alna minat akhirin lahu kasurun. Allahumma inni zalamtu nafsi dzulman katsiran wa la yaghfiru dzunuba illa anta faghfir lana maghfiratan min 'indika innaka antal ghafurur rahim. Amma ba'du. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wa azwajihi wa ajma'in sahabat hadratin min arba'ati sahabatil karam ar-rasul wa ali wa nafsuha salamat rasulullah aulallah wal arjina liqata syawal syurah wa rasulullah salamat hadratin syawal syurah wa min asyawalillahi lahul fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Dumateng para ikhwan akhwat, khususipun dumateng pengurus yayasan perwakilan Kabupaten Brebes lan ugi pengurus yang penting Kabupaten Brebes sahibul hajat, monggo langkung rumiyin kita ngaturaken syukur wonten ngersani Allah Subhanahu wa taala ingkang mugi-mugi syukur kita panjenengan dipun tampi ala taat. Wong sing syukur tapi netepi taat perintah Allah nekane kebagusan arupi wujud syukur wasilah maos manakib niki dipun tampi penyuwuni hajat zahir dunya lan ugi batin akhirate dipun ijabahi sekaligus dipun akoni murid Kanjeng Syekh ning syarate wong sing oleh jaminan kala wau ngantos roe panjenenganipun Sultanul Aulia niku dereng wujud nang alam dunya. Sebab ketika Rasulullah SAW Mi'raj niku Kanjeng Syekh dereng lahir, tapi rois metuk wujude ning Kanjeng Nabi wekdal badhe minggah maring buruk mboten kuasa secara umum utawi adat, sebab saking dhuwure melare awake si buruk teka-teka roe Kanjeng Syekh rawuh matur kondake kula dipun edek ngancik-kancik niku asale memang tertarik bungae usul penyuwune buruk emen dadi sebab oleh saksi enten cap telapakane Kanjeng Nabi njaluk dipun edek. Wah, sehingga Kanjeng Nabi napa mawon sing diaturke ning buruk dikabul. Ya wis. Ning saking bungae niku wae melar dhuwur. Dari roe Kanjeng Syekh dereng lahir sebab Kanjeng Nabi Mi'raj waktu niku Kanjeng Syekh ning alam arwah taksih pun terjadi proses ngantos Kanjeng Nabi ngendika, ya terapakane ingsun Kanjeng Nabi pangedek maring Kanjeng Syekh, begitu juga terapakane Kanjeng Syekh ngedek maring para auliya wali. Nah, saniki sing dipun sebat enten ngomong kaya kita melu wali dadi wali. Emangnya
Wali ta ora mangan ora minum ora. Wali ini seperti kita. Kaya niku mung sing dipangan niku resik. Nek ningali sejarah kan Syekh Manakib boten dahar nganti 3 tahun. Niku puasa istilahnya Daud terus hanya 1 tahun 5 hari beliau buka Riyaya Fitrah kalau hari Tasyrik liyane puasa terus 3 tahun. Beliau pernah diamanati ni Nabi Khidir boten kenging kisah sing tepat sing pun ditugasaken dening Nabi Khidir. Teka saben taun sepisan ngontron ning Kanjeng maring Kanjeng Syekh Nabi Khidir. Setahun sepisan ngaji gurune mbene teka. Lah nyong sampean ngenteni sadina kira-kira kuat boleh gurune ora yo-yo. Payung langkah kiai moni kan kaya kowe. Kanjeng Syekh latihan rohanine sebegitu tinggi. Niku masalah khidmat netepi wasiat tok aja lunga-lunga yen durung teka. Barang teka Nabi Khidir setahun sepisan. Orang ana liya teori sing disampaikan Nabi Khidir datang Kanjeng Syekh mung siji taat. Nggih, teka ping 3 setahun sepisan niku mung teka tok nemone wis. Kira-kira panjenengan bisa kaya kowe. Niki mung siji. Niki lah sing disebut ilmu rohani sing diambah ning Kanjeng Syekh. Orang Musa minggu rong minggu dilakoni apa yang tersirat oleh tambih. Wow. Mulane ilmu sing dipun miliki dening Kanjeng Syekh niku ora sebatas ilmu teori seperti syariat, tapi yang dimiliki Kanjeng Syekh ilmu rohani. Bedanya apa sih? Bedanya ilmu neng roh niku nurut baipun Kanjeng Syekh al ilmu nawaini, ilmu kewena loro, ilmu zahir lan ilmu batin. Ilmu zahir ya hujjatullah taala li ibadihi. Hujjah niku aturan syariat sing go ngatur menungsa priben carane wong urip hubungane karo Allah. Begitu juga hubungannya menungsa individu karo sepadane termasuk makhluk. Lah bentuk aturan sing ngatur antara fisik, jasad dan roh ketika masih kumpul di dunia niki teori ilmune, disiplin ilmune syariah namine. Primen etikane wong zakat, priben ilmune wong sembahyang, primen ilmune wong nemoni tamu kabeh niku teng Quran dimuat. Sehingga Quran selama oleh Kanjeng Nabi diangkat Rasul nganti tekan sedo 23 tahun pendidikan Al-Quran dipun tampi ning Kanjeng Nabi. 23 tahun. Ilmu yang dimiliki Rasul itu sampai dipun sebat kitab Al-Quran. Wis langkah maning aturan sing sempurna. Ayo niku. Lah niku selama 23 tahun nek kula panjenengan kurun waktu 23 tahun luru ilmu. Sampai beliau wafat. Sampai yang awal surat Al-Alaq 5 ayat terakhir niku wa al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu 'alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam dinan. Penutup ayat niki nuduhaken surah Ruhani sampai diterima pada lubuk hati Kanjeng Nabi lan sahabat sebab kebuka. Oh, ya berarti Kanjeng Nabi seurapan anak wahyu maning yen kaya Kanjeng Nabi pan dipundhut terus. Filim bahasa ilmiah zahir niku ditangkap ada apa ini? Oh ayat niki penutupe. Lah niku lah wong sing rohania kebuka bebas dari hijabul hissi
alus banget aluse, sehingga saking aluse rasane roh dipun tingali dirasakan dideteksi nganggo ilmu mboten saged. Mendeteksi ilmune wenyong kesasar ora bisa. Niku sing disebut nihaya, patok-patok yang pitulung ilmu yang diberikan oleh Allah kepada seseorang sehingga ilmu tadi berkesan pada hatinya. Jadi antara Allah dan makhluk, nafas jiwa yang menerima, wa nafsi wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwa. Jiwa yang menerima ilmu itu ilham, baik yang menyangkut hubungan hablum minallah dan hablum minan nas, aturan yang menyangkut antara keduanya baik maupun tidak, niku Allah Ta'ala memberikan pada manusia. Sing kaya niku dadi sebab diangkat derajate roh dening Allah tutup fisike. Nah mila teng mriki sing dibahas niku ilmune roh. Mulane boseni setan pinter nopake maring manusa agar wong belajar ilmu kiye wis sebab setara dengan ilmu tauhid. Sebab ilmu tauhid niku ilmune roh. Perkara sing dibahas niku perkara gaib sing sulit ngandel maring Allah, wujude boten saged dipun tingali pun sebab ma'rifatul zat besok di akhirat. Ngoten gon ngandel kaya niku lha cara akal sulit digambaraken. Siksa kubur kaya apa siksa kubur bentukan mawa siratal mustaqim kaya pacarane wal hasil nang utek umur entek membuktikan wujude niki boten saged. Hadianane mung gaib sing nang akal ora nyambung, tapi kula pangan kudu wonten zalikal kitabul la raiba fihi hudan lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna shalah. Niku kabeh ngandel imane kabeh nang tauhid menyangkut ruhania gaib. Kaya niku. Mulane niki sangat enak betumpakane iblis utawi setan. Kaya niku. Primen perkara sing orang mlebu akal sulit dijajaki tapi ngandel. Niki numpakane enak. Sing sak wonten sempurna-sempurnane ilmu apa bae sing aldan Al-Qur'an. Kanjeng Nabi secara fisik dikatokaken. Wis lan maning model Sayyidul Anbiya wal Mursalin sing kaya Kanjeng Nabi. Buktekna teori sing jenenge swarga neraka niku gaib, tapi Kanjeng Nabi mboten weruh dhewek. Jadi wis weruh Kanjeng Nabi waktu merah tahu surga syauq ngerti. Jadi dirasakan niku sikoyo niku wau namung Kanjeng Nabi Mi'raj sampai waktu berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hanya hijab antara beliau satu aling-aling dengan Allah. Nganti wilayah alamul amri yang ditempuh Rasulullah perjalanannya miliaran kilometer, mampu tembus dalam waktu satu malam. Tekan ngendikane Allah waktu nang Sidratil Muntaha, malaikat Jibril dan malaikat Mikail sebagai pendamping beliau mboten kiat wilayah niku. Kanjeng Nabi sing kiat. Malaikat be alam malakut beli mampu berono. Lah ana menungsa kaya Kanjeng Nabi wilayah alam ketinggal iki, alamul amri namine. Nganti tekan alamul mulki niki namine. Wilayah gaweane Allah sing bisa ditingali. Mulki niku ciptaan. Srengenge bumi, lintang, gunung, segala apa-apa niku wilayah awam sak pangkat kula panjenengan. Wilayah munggah alamul malakut, alam jabarut, alam lahut. Lah niki mriko kaken alam sing susah kula panjenengan jajaki. Disebut alamul amri, wilayah kepangeranan. Lah niku Kanjeng Nabi pun keletan hijab
langsung beliau bicara, wawancara, dialog dengan Gusti Allah. Apa wujudnya dialog hasil Mi'raj? Salat seket waktu. Alam malakut nganti tekan alam sing ciptaan iki pirang-pirang alam. Mulane ana sing nang langit be alame pitung wilayah. Ya sing jaga langit pertama dan pitung tingkatane langit, alamane langit kedua sampai yang ketujuh. Wilayah yang langit sing penghuninya banyak. Lan niku para roh-roh para nabi riyin antara lain enten setunggaling rasul dipun tangleti napa ya Rasulullah panjenengan pun sowan dun sembayang 50. Wah, wong mati kula gedhe-gedhe rosa-rosa. Bayang sampeyan pisan nganyang. Lah sadina sawange ping 50, mboten keduwan waktu sembayang. Coba ping 50. Sadina sawange 24 jam, berarti setengah jam sepisan pun 40 kurang waktu pun matur mawon ampun para wis bolak-balik matur disetujui sarane Nabi niku lajeng ping sanga bolak-balik pisan ya percuma pun agar pun sadina 45 alap-alap ping sanga 45 nganyang 555 ping sanga barang dewa gol nganyang maning nganyang lah isin orang penak wong 50 dadine 5 tok wis banget-bangetan nyata akhirnya dikabul gari 5 waktu disyakini disanggupi dari kanya insyaallah bulan antara ini di dalam pengalaman beliau waktu melakukan Mi'raj sing dirasakan nabi-nabi sadurunge perkara sing berat bayar ping 5 wah delenge ya ping dalem dening para rasul para nabi wong sampe nggo sapisan benyo wong gemeter lha kok ping 5 disanggupi hebat wala termasuk klasifikasi sakwise nang ilmu syariat maca syahadat realitas kenyataan wujude wong bisa nglakoni sembahyang alladzina amanu wong sing kaya niku wau wong sing bener-bener iman yu'minuna billahi wal yaumil akhir niku dina akhirat termasuk oleh panjenengan sembahyang ketaatan marang Allah salat mulane salat kualitas sausen tauhid tidak ada lain derajat nah saniki nek membahas kaya niku salat sing kaya ngapa wong mau bisa dianggap hebat sing salate bener-bener wong ibarat kula gambarkeun wong salat kaya wong sowan mertamu ibarat lahiriah jadi etika ibarat wong mertamu pertama masuk ke pintu assalamualaikum kaya niku mertamune sowan madhep ning Kanjeng Nabi madhep maring Allah ibaratnya wong salat awale pertama mengucapkan takbiratul ihram ibarat mertamu salam assalamualaikum nah wong salat sowane Allah pertama niate salat dibarengaken karo takbiratul ihram nyowanaken kula panjenengan niat ingsun salat ngucape salame Allahu akbar takbir salame wong salat nuduhaken wujude wis roe madhep lah sariki koreksi kira-kira begitu maca takbir roe kula panjenengan perasaane niate tapi rasa madhepe ning Allah pun wonten niki penjelasan dhisik soal durung bisa nglakoni ora apa-apa soalnya bahaya wis durung bisa ngaku bisa lha niki wah niki torek-torek kuning nyantri sebab jadi Imam Ghazali dipunaturaken ngendikane sing Hujjatul Islam niku wong sing jenenge Imam Ghazali Husain Musyariat syariate hujae wong ulama-ulama beliau menyampaikan inna lengkap ngendikane la yumkinul wusul ila hadratil ilah illa ora bakal tekak sijine wong sowan ning ngarsane Allah saiki ya apa wujudnya wusul sejane taat ketemu primer rasane kula wau kan pertama takbir
mertamu ning Allah praktek wujude ibarate kaya wong sembahyang niku nang bangsa dohir hablum minallah kaya ikatan roh berjumpa kaya kita mertamu wong anak ketemu wah mature sing ketemu karo wonge pun pinten-pinten begitu juga ketika kita berjumpa dengan Allah lah niki namanya liqa. Nah jadi yang kepengen ketemu waktu kula panjenengan sembahyang niku cara nang Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Man kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan shalihan. Man sapa wae kana ana sapa wae yarju arep sapa wae liqa ketemu. Lagi wong yang kepen cara ketemu karo Gusti Allah primen carane falyamal amalan sholihat becik ngamal soleh. Bagaimana oleh kula panjenengan ketemu ngamal soleh tumpakan kendaraane amal bagus mulane secara ilmiah wa salat dalam rangka liqa berjumpa lagu amal soleh yang paling hebat sebab dia sowan dialog rukun wajib ketika sawise maca doa iftitah matur muqaddimahe sejane apa kejawi niku cara wa martamu sejawi silaturahmi niki kula wonten hajat. Nah, ketika spesifik dia soal dengan Allah, doa iftitah niku pembukaan. Kemudian setelah itu ngantuk. Orang ngantuk. Begitu doa iftitah madhep. Maca Fatihah bolane berarti waktu membaca Bismillahirrahmanirrahim cara ibarat kula panjenengan mertamu ketemu matur nuwun sadatengipun kula kejawi niki silaturahmi enten perlu nyebut salah satu unsur sifat yang dimiliki Allah nyebut asmane Allah bismillahi lawan nyebut jenenge asma yang namanya Allah sing sifatnya Ar-Rahman Ar-Rahim dia sedang madhep dengan Allah mulane kerasa niku kudu diwaca lah bagi orang thariqah yang ulama syariat niku untuk mengikuti perasaan dia waktu sholat bacakan artine lah ngero nganti saiki belajar Fatihah terjemahane nganti merentek durung karuan paham Bismillah kelawan nyebut asmane Allah umur 10 tahun mulai belajar hari deres kang ngelang mulane teknisnya menurut abang guru kita niku praktis begitu baca Fatihah aktif rohnya namanya zikir khufi kowe kaya kowe niki sing para dai tidak bisa menyampaikan kok boten saben kok kudu sing mulang didik mari thariqah oh iya, paling sejauh fadilah wong zikir praktek untuk benar dan tidak ini sulit kecuali mursyid niku sehingga dengan cara oleh wong mau meroe oleh dadi usul wau mulane kan dipersifat Imam Ghazali dadi pujae wong ulama memberikan pengertian bedanya ilmu syariah karo ilmu thariqah spesifik inna akhasa fi hadhihi tariqati la yumkinul usul ora bisa kecuali bita'lim ngaji bil ilmi nganggo ilmu bal bidauqi sing nomor loro nganggo roh lah niku pun sebab Imam Ghazali bidauqi rasa lah kula wau takon kira-kira wis nang rasane sembayang kaya napa pun enak napa age pragat mboten usah isine ngaji tarekat kok anggar wis alhamdulillah anggar durung jujur ya Allah jebule sebab niki ilmune kaya niku lho kan kayane aja ngomong ngene kayane kaya niku wong kejadian sing ndablek kuwi jamane Kanjeng Nabi wisana sing ora ndablek ya wisana cerdas dadi ora usah kakek ragu sebab syaratnya apa? Zikirnya benar sebab ketika orang ada iman bukan diakui dirinya sendiri tanpa qabul dan ijab wujudnya syaratnya iman posisi koyok itu
langsung perintah dari Allah. Yang zaman Kanjeng Nabi turun temurun qala ta'rafu amana kullam tu'minu walakin qulu aslamna. Kono aja ngomong yang iman, ngomong yang Islam. Kisah usai Kanjeng Nabi Mi'raj. Oh ya itu. Setelah beliau itu hijrah ning Madinah niku delingna jebule ke wong-wong padha ngomong ning iman. Orang mesti diterima. Sebab banyak orang baru pengertian penilaian posisi antara iman dan tidak. Nang Medina baru Allah Ta'ala menurunkan ayat Suratul Munafiqun. Beda kena mana orang yang ada iman mulane tegas. Kulam tu'minu. Muhammad sampaikan wong mau zamane Abdullah bin Ubay aja ngomong nang iman ngomong nang Islam. Bedanya apa? Iman itu ruh yakin. Tapi Islam syariat perbuatan. Sawise wong anak imane melakukan ketaatan realisasi dari syariat. Lah primen ana wong lakoni tapi nyatane ora iman, anak-anak. Wah wis timbang suwe jawabe. Imane langkat tapi sembahyang apa anak? Kaya ketakone. Lah saiki jawabe gampang. Wong ora ta imane. Lah kamane sembahyang anak ini dan itu. Soalnya wong ngono duduk karena iman. Sebab antara iman dan tidak ada imannya beda. Sampeyan pripun aja mong hebat isaiki wong mau sembahyang turbe jam 10 wis ning masjid. Kula wonten tangga jam 10 Jumat wis mangkat dadi wong padha heran. Ya, geger. Sebagai maunan bekas manjing metuning tahanan. Wah, lha barang mustobat mangkat Jumat jam 10. Ya. Lah niku ambar kita lagi ngantuk jam 10. Gumun geger nang warung cerita sekali kesane mbayar Jumat kenteng. Niku koyo niku. Lah sing koyo niku pengaruhin iman anak dake wong sembayang ora karena dasar iman. Ayam ora enak dadarane nyong mantan ini dan itu nyong saiki wis tobat ndak kaya kowe kaya pada ngandel. Atau ana wong lakone ini dan nyong ora teka mana ora teka masjid ora enak ya wong pinggir masjid. Kira-kira yen kaya niku rasane ora enake karena siapa? Karena manungsa dudu ora enak maring Allah. Lah niki sehingga dipisahkan yarju liqa'a rabbi falyamal amalan sholihan wa la yusyrik bi ibadati rabbih ahada aja direkayasa. Lah niki arane wong ibadah salat tapi ngrekayasa. Niku kejadian zaman Kanjeng Nabi temurun pengen sing kaya niku. Lah saiki ya luwi-luwi yo. Mulane koreksi. Tidak sebatas oleh kula omong jenengan ngaku iman tok wis bener beli pengakuan imane. Sebab terusnya Allah ngendika walamma yadkhulul iman fi qulubikum sebab iman iku nang jero ning ati. Nah, sehingga dengan setelah ayat ini medun Kanjeng Nabi ngaturaken dawuh lakinu mau takut saiki kon diisi baru pelaksanaan penalkiran. Mangsane nganti mati mulane ulama syariat ketika orang sudah meninggal dunia wis dipendem sing mendem bragat esi berlaku mulang. Nah, ditalkin ya fulan aja wedi ya bukan anak makhluk loro malaikat arane mungkar nakir takon kaya jare sing nang dhuwur niku memang perintah Kanjeng Nabi wis mati apa diajari zikir oh yo niku lah niki makna lakinu mautakum maut bimakna luhur sehingga ketika pisah ngerok karo jasad berane mati padahal mung wong ahli hakikat mboten. Si urip bisa dikatakan maut sebab ketika Kanjeng Nabi dawuh lakinu mautakum niki perintah ditalkin orang ngenteni mati tapi si urip hingga ketika beliau melaksanakan sahabat taken lah nek kaya niku pripun ayo saiki pemit ainaika merem baru pelaksanaan penalki
Iku kowe. Jadi orang ngenteni mati. Tapi apa salah? Boten salah. Ya niku bukan lagi nang anak kelalen ke ditalkin. Bukan mandi. Ya kowe sinalkin. Ya kanan royang rimo kena. Nggih. Ya nggih malebe. Bisa mung bae ora wen krungu. Wen krungu mlayu kabeh sinalkin. Urip maneh. Coba sampean ana ditalkin kene. Nggih. Mene nggih krungu kira-kira sing layat mlayu bener. Lah. Jadi anak manfaate wong mati ditakoni Jawa ora krungu ana mati. Sing krungu mung lara tok hewan. Krungu ketika disiksa jerit ceritane mulane kadang-kadang jare wong tua anggere ayam weru-weru mlayu betok kowe tangisane mayit lagi krungu tangisan lho kowe geger hewan-hewan diwehi krungu tapi sampean ora krungu untung ya dipen krungu sampean repot kok ana wong gedhe repot kaya mayit iki sing tak pendem suarane sapa sih Ahmad ana maneh Sadargo iya cerita Dargo kira-kira pripun adil Islam Gusti Allah dibalik krungu cerita siksane wong nang kuburan masyaallah niki lho mulane disumpel kekuasaane Allah ceritane wong mayit nang alam barzakh siji tok sing krungu hewan niku mung hewan cerita saking kagete kaya niku tapi ya wong mene ngandel muni siksa ya ora kaya wong ora wedi ora apa mlakah hisab tenang-tenang wae ben ora sembahyang ana ngadon ya tenang ora salah mulane wau nek kula panjenengan belajar ilmu nang toriko mendorong mendukung dawuh Allah wa la yusyrik niki sing paling enak teori teknis yang setan oleh rusak maring kita sehingga susah ilmu yang mampu mendulang yang salah ora susah memang kaya niku si Quran ya lah yen wis kaya niku wujude dianggap wong sing imane anak sebab muncul dawuh Kanjeng Nabi tentang perintah ditalkin diajari rohnya yang ditalkin sehingga beliau waktu melaksanakan waktu Kanjeng Nabi tasih sugeng sehat oh ya itu berarti pelaksanaan penalkinan beliau masih di Medina baru ditalkin nah diisi jadi nek kula panjenengan wujud pengaruh wong sing diisi ditalkin harus ada sebab kalimat thayyibah kasyajaratin thayyibatin kaya tanduran sing luwih rebel. Dadi yen wong wis ditalkin beda, mesti tandurane akeh, rebel. Wis ditalkin bolak-balik kate rombongan kok malah ajak wae. Wah, ya ora tukul nggih tanduran. Kasyajaratin kaya wit-witan. Asluha uyutil lajri mantap sampai kepada dasarnya. Lah, teng mriku asluha sabit cara Al-Qur'ane telakan ngendi tanduran sing kaya ditekan telenge mulane syaratnya fayadribul jalalati bi quwwatin nafsil maqsi ila syaitail qalb wilayah ati qalb niku susunane 5 yen jabane dok cara kacang kula gambaraken kulite qalb lah barang doceti kulite dipisah baru ketemu kacang lah niki lah disebut isine ati namine fuad ki turu yen kukur apa nang kula nang Tegal sing anane kacang ana warna loro kacang kletik karo kacang asin kacang kletik kuwi digoreng nganggo lenga dikrocopi bener mboten nang mriki wonten kacang kletik nah niku biasanya diklocop lah niku namine kacang kletik digoreng nganggo lenga tapi yen ana maning kacange wis ana terus digoreng nganggo wedi atawa watu lah namanya kacang asin karo kacang klitik beda nah yen wis kaya niku kacange urung jerone kacang ana maning dibagi loro lah niki enten
bahan sing pun sebat tunas. Mulai aku kula mikir, lah kecilik ning sawah ana tukulan kacang. Oh, kising kacang barang tak doker kulite sih. Kulit sing muncul niku telang sing cilik. Begitu kuatnya dia sampai mampu memecah. Wong sampean bagi loro kulite be atos nemen. Lah kowe tunas bisa nganti bagi loro kulit jaba suwek tukul. Lah kula kadang-kadang mikir, wong jadat niki kula cerita ilmiah. Lah ya kacang kan enggak dibagi loro wonten sing cilik kok nggih. Lah niku anggar wong panen nang sawah ditinggal, kowe engko duwe tukul. Kula nemu kacang sing nang sawah ditinggal. Lah kula mikir, ya kan launan kacang. Cilik sing tukul niku kok bisa misah. Wis kaya kowe kulit sing anggar kota jate mawon atos bisa sigar nganti gede-gede. Niku lah kekuatan tunas semacam itu. Lah niki sing nang Quran disebut dawuh Gusti Allah niki tempat nggoneng tauhid nang niku. Aslu sabitun wa farawasatu tiukula ketika mantap di dalam sati sanubari niku lho gambaraken. Dadi susune qalb sing nomor loro fuad, nomor telune sahab, yang nomor 4 wau. Lub nomor 5 sir. Dadi lingkatan sing namine sir lah niku jare Gusti Allah wa fi sirri ana. Nyonggone nang ana dudu jagong nang kono. Yakinan anane ngandele maring Allah kuwe nang tekan sir. Lah niku tempat keyakinan teng riku. Sing dipun sebat bahasa Indonesia ya karuan kurang tepat hati sanubari atau lubuk hati. Lah niki bahasa Indonesia istilah lubuk hati cara hadis qudsi itu sir namine. Sing disebut ngendikane Allah wa fi sirri ana. Lagi anane Allah nang sir kowe keyakinan dudu muni Allah ketongkrong ora. Keyakinan yen baru nang tingkat qalb niku mboten saged dijamin wong mau. Sebab qalb niku maknane bolak-balik bisa menenyong pangerane Ki Allah tapi barang terus-terusan donga ora diterima-terima lah Allah apa ora diluru ya. Anak wong belajar tarekat sebab dia tidak menguasai hatinya kepada bidang akidah utawi ilmu tauhid kepleset boten kerasa kenal. Nah, mulane aja tinggal ngaji dengan bimbingan guru untuk memberikan penjelasan amalia supaya aslu sabit di mana anggote Allah supaya kaya niku. Nah, yen wis tekan kekuatan keyakinane maring sir anak dan niki tauhid muncul. Disebut wong sing nang Quran ya ayyuhal mukminun jabatane dibundangan maring wong sing anak imane kehormatan. Dudu menungsane sing diundang. Jabatan seorang yang beriman dipanggil ya ayyuhal mukminun ibarat bupati, ibu bupati, ibarat lurah, pak lurah. Boten arane Ahmad. Kemuliaan orang ketika sudah diterima siapa mereka yang ada kalimat thayyibahnya sebab la ilallah alamul iman. Ciri tanda iman ikulah di dalamnya ada kalimat thayyibah. Niku mulanya jadi sepele kita. Wah, niku. Yen wis kaya niku banyak hal ikhwan-ikhwan tidak berhasil akhirnya putus asa sing dadi rampasan yang tauhid sing rusak tauhid iblis berhasil. Loh, primen biasa lah bedane. Mun ini lah beda. Lah niki mulane berbahaya. Aja mone wis tarkin tok dilakoni. Sebab sawise ditakoni ada syarat untuk bisa diterima amalia kita sebab ada cirinya tandanya. Apa tandane? Niku wong dadi berubah sikap. Menurut Imam Ghazali wow sebab dene merubah sikap wong sing oleh zikir tekan sir wow aslu as-sabit wa farwa fi samawati kullaha kullahin. Tandanya alamatnya orang itu ketika zikirnya benar sebab imannya sudah masuk kepada wilayah sir tauhidnya beda. Lah ketukul tukulane iman
gambarannya apa? Nurute maring Allah tambah. Lah niki wong sing disebut tubadilus sifatil madhumati. Nukar mari perkara penyakit yang ati sing nang sajero ning ati ana sanga mipil Allah narik jabut. Mulane ora karepe nyong, karepe Allah. Semua penyakit hati sebab zikir ketika benar itu zikirnya namanya qalb. Hatinya itu hayatun, urip. Tapi yang ana wong zikir la ilaha illallah seru sih seru. Tapi jerone merana-merana. Kula ngomong kaya niki ana sing tau nglakoni mboten. La ilaha illallah ya Allah, kudalah duit nang endi ya? Ana sing kaya niku mboten. Niki aja izin kula ngomong aja mau mirang ora. Maksud kula jujur, belajar jujur. Jujur bagian dari akidah tauhid. Baru wilayah pintu pertama. Durung mlebu imane merana urung. Ora aja izin. Oh ya niku. Yen pancen durung pinter jujur. Oh. Mulane itu baru ke tingkat kedua. Kalau orang sudah masuk ke wilayah sawise qalb, masuk nang wilayah jero nang ati, nang fuad namine. Lah niki cara wong omah niku balik. Bene nang balik, telenge mari omah bangunan ke durung masuk. Dadi baru nang tempat ruang tamu. Cirine wong ke jujur. Baik maring Allah sepadane maupun maring makhluk liyane jujur. Mulane nggo koreksi niki. Dadi yen wong wis ana zikire bener-bener mempengaruhi, wau menjadikan woe metu. Aku ngerasaken niki pengalaman kula derek abanom kaya kuwi. Oh, ya mien kaya sampean. Lho rek-rek temen wong ahli hikmah nyong wis kok. Mene bisa gawe ahli-ahli pemene ahli-ahli taksir. Nggo kadira. Dadi kabeh niku sejane beda. Ora ilahi muncule tapi kerana liya. Lah niki jare Imam Ghazali disebut orang yang sudah merekayasa itu biasanya imannya itu ana maksud. Apa loro wujude sing rusak setan. Yang pertama lijahimnas popularitas. Nomor loro rusak iman lijam ilmal. Ngumpulake niat tambahi maring duit. Simpan dadi sebab tenange urip jare ora bisa. Oh ditambah ya tenang malah rusak. Niku. Lali. Mulane kita harus berhati-hati. Mulane jare Gusti Allah ning hadis kursi ketika menyampaikan pesan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendikan mangqala la ilaha lam bi muqtadaha. Muhammad sampaikan jare Gusti Allah sapa wong ngucap kalimat la ilaha sing netepi ing dalam ucapane ucap la ilaha kan ikrar janji yen nyong pangerane Allah sing tak sembah. Oh ya niku. Lah sing arane wong nyembah tutumane madhep bae sujud maring Allah wujude ora. Katone tayang sembahyang, tapi sejane niku termasuk klasifikasi daripada orang yang keliru, direkayasa. Lah mulane waktu kula panjenengan sejane maupun keyakinane wis mlebu ning tingkat syirik lah niki. Mulane enten tulisan identitas apapun sejak urip kita. Kayak waktu kula badhe maca zikir ilahi anta maksudnya wis. Termasuk pantasyab ilahi anta maksudnya wis. Niki dadi kabeh sejak sing dadi akhir aliran kita, roh kita menuju kehadirat Allah. Kira-kira ge pol-polanen pol ning Allah ngridoni beliau angger nyong pan berbuat. Lho kaya niku. Termasuk wong pan jejodohan, termasuk pan ya nang ana detail lurus akeh gampang iya, tapi kok pol-polane pol prine bisa diridoni beli duitnya hasilnya. Kowe kaya kowe itu. Terakhir menjadikan evaluasinya orang hidup. Nikulah makna ilahi anta masdi. Orang ngundang la ilaha illallah orang. Jadi kolektif
tegese usang maring kehidupan kita menyangkut kalimat la ilaha illallah unsur yaitu mengatur posisi kita dengan Allah dan sepadane. Termasuk hubungan la ilaha illallah ngatur posisi sepadane. Lah mulane wau supaya zikir kita aja nganti dikecam dening Gusti Allah lambi muqtatuha. Aja nganti ngucap la ilaha illallah tapi jeroane langkah kaikine langkah leloe. Lah kowe Gusti Allah jawab ning wong kowe sing zikir. Sebab kowe wong nunggune wis nakane perintah fadkuruni adkurkum. Zikir, maksudnya zikir kalimat thayyibah. La ilaha illallah. Tapi barang praktek dilakoni Gusti Allah jawab kadzabta ya abdi qara on ngomong la ilaha illallah. Jerone langkah la ilaha illallah. Yen Gus kaya niki kula berkewajiban genanan ning para ikhwan sebab kula dituntut dening pengersapan. Wong boten nate kandhek dituturi niku nggih. Yang saiki ditalkin niku paling abad takon waktu sing talkin ning abad. Niku rasakan ketika tawadhu iya zikirnya iya samono waktu kowe lah saiki ora ngrasakna. Ngrasane ora prapat-prapat gak kowe mami suwe temen. Siprimen. Harus berubah sikap. Apa ngerti panlarat? Oh, yen kepengen sugih zikir. Oh ya, oh. Bener. Sebab apa? Sing janji kudu kula Quran. Nah, mulanya ketika orang zikirnya bener diatur pakai ilmunya, bagaimana rasanya orang zikir diatur lah. Jabal lisane moni jerone ngrasakna la beda karo ilaha. La sing dirasakna sing ndengah, ngisore ngudel lurus. Ki ngrasakna la. Kowe kan mulanya aja meneh la ilaha illallah wis mbuh temen. Lah sik kepris. Nggo nempuna padha bae, isane padha bae. Dereng terlambat. Ya, yen panjenengan oleh wis bisa merubah sikap bener oleh zikir sebab insyaallah jauh. Yen wis kaya oleh zikir bener diterima dening Allah arkurkum. Ya. Saiki tak terima zikirmu. Saiki nyompan eling maneh mari sira adkurkum Allah wis sebagian anak papa ngapura dewen kemuliaan terus dewen rezeki sing berlembar ruah kayak ayat niki nuduna yen wong mesti kire bener Gusti Allah ngendika jawab adkur apa wadzakirin Allah katsira wadzakirati a'adda lahum maghfiratan wa ajran azima. Niki spesifik ayat wong sing gelem zikir Allah taala kan ngapura arosan njaluk ngapura Allah otomatis ngapura loro maghfiratan ajron bayaran Gusti Allah akan bayar besok nang akhirat saiki nang dunya iku sebab niki sifatnya umum am dadi nek ajron niku sifatnya am ya dunya ya akhirat spesifik dunya anak ayat nah sing Gusti Allah dawuh maring wong sing oleh jamin dunyane wau dipun sebat ma'an ghada wa allahu istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghada niki berlaku nang dunya ma'an rezeki yang berlimpah ruah niku dadi enak janjane dadi mboten usah repot wiridane angger jaman wong sing ahli ilmu hikmah men dodoleras maca surat Waqiah berasa kaya niku. Lah nyong takon barang diwaca berasar ora laris tambah bakule mlayu diterus lawake ae belum. Mandeg di mana iya ajuk dudu salah wong sing mandeg kae sih wong eda laris kae wirite ya barang diwaca ora laris ya mandeg bener salah sing jadi ini banyak kekeliruan tapi tidak disadari. Mulanya bolak-balik didikan rohani ajaran agama. Wow, setiap aktivitas ilahi agama. Wah, niku wis mari kamu. Sebab bolak-balik niku wow. Oh, bau sikit menungsalan makhluk sing Allah. Apa boleh bisa langkah kekuasaan apa? Mulanya monggo tingkatkan zikir kita mencapai zikir yang bener pun niku pun aja macam-macam angger zikir wis bener ora bakal suwe
Ya, niku fikir masih benar. Nah, insyaallah mugi-mugi kanthi penyuwun datang keluberan berkain guru saged Allah mbikak mana kita. Allahumma amin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli Nabi ilasi Muhammad wa ala wa sallim